Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Sakmenika cikal bakal channel ten Desa Semake, Kecamatan Buluharjo, Kota Yogyakarta, Daerah Istimewa Yogyakarta. Niki dinten Jumat tanggal 14 Maret 2025. Cikal bakal channel badhe sowan Kisino Nugroho. Nggih punika dalang kondang ingkang kuatah wamale niku Kiseno Nugroho. Mbok menawi dulur-dulur dereng mangertosi makomipun Kiseno Nugroho ten Semake, Kecamatan Buluharjo, Kota Yogyakarta, Daerah Istimewa Yogyakarta, kula paringi pirsa nggih punika makam niki mlebet makam Semake niki. Niki lurus mawon. Niku makome Kiseno Nugroho ten pojok mriku. Mbok menawi dulur-dulur ingkang mireng ten TikTok, ten YouTube manfaate Kiseno Nugroho ingkang watrah ingkang panjenengan remen dumateng Kiseno Nugroho, monggo kula aturi sowan ziarah dumateng Kiseno Nugroho. Kula paring mangertos makomipun nggih saged liwat mriki. Niki nglumpati mawon. Amit sewu. Kula ndek wau sampun suluk ngobong dupa kawi. Sampune suluk nembe ndamel video kagem informasi dulur-dulur ingkang remen nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Lah makam niki saged mlebet liwat mriku. Makame sing wonten Jatijo nika. Niki Amit sewu. Nah niki mandhap mriki nganan. Lah makomipun Kiseno Nugroho ingkang niki menika dalang kondang niki. Niki ten YouTube, ten TikTok, kuatah sing upload copot sendal riyen. Kula ndek wau sampun suluk ndek wau. Lumpat mriki mawon. Menika Kiseno Nugroho Sumare Selasa Pon tanggal 3 bulan November 2020. Menika dulur-dulur informasine saking cikal bakal channel. Kiseno Nugroho niku dalang ingkang kula remeni. Kula puji bekti dumateng Kiseno Nugroho. Niku inspirasi hidup. Wis tiang-tiang Jawi ingkang remen dumateng Kiseno Nugroho, monggo diwedalke wektune sowan ziarah dumateng Kiseno Nugroho. Menika inspirasi niki Kiseno Nugroho. Niki kula damel gangsal menit
Mbok menawi informasi cikal bakal channel bermanfaat dumateng dulur-dulur, saged di-like, di-share, kalih di-subscribe. Ngeten niki dinten Jumat tanggal sekawan welas Maret 2025 ziarah ten daerah Jogja. Nah niki sing akhir niki batu HP kula pun telas. Mengaten dulur-dulur, matur nuwun.